Ya, gubuk. Bersama Tia Budaya Campur Sarinya Indonesia. Yo, zo. Ya diantar. Solo. Aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning cagak kebak tulisan Mas Setip Mas Yono warna abang tondo isih ora kowe aku ya emoh solo lolo gubuk kae nyimpen padi nanti besok ora bakal lali gubuk kae kebak crita wayah wengi nanti gagak trino aku ya lele pakanane iwak entah. Sinten niku? Lah iki dadi gundul ya. Mergo mangane iwak entah. Awas hati-hati le aja cedak karo Mbah Kakung. Biasane sing gundul ngeten niku pinter golek duit lho. Iya. Ya. Catetan. Ndak boleh nakal ya. Ora pareng Ora nakal. pareng ngoyo-ngoyo Mas Endol. Bola poli. Mas Endol niku sakle metengan yen dioyo-oyo. Oke. Iya. Jongkatan sik, Dek. Ora nggo sisir. Aja sia-sia to nggih. Jogete tengah disoting. Karepku gen rapi ngono kok ya. Lah, heeh, rape. Apa Mbah aja macem-macem gitu. Oh. Yo, masuk. Siap nggih? Siap. Jogete sing nguser, sing giyayeng nganti railing ya. Joget sik ya ora apa-apa, engko sing ngendang nusuk. Jogete woyo-woyo. Boyo-boyo. Piye? Niku Ya. angker. Budaya Campur Sarinya Indonesia. Yang lebih penting HBS Live Streaming. Radio Suara Andi Damai. Mas Darmanto kali Pak Danang monggo jejogetan. Wah, beda gayeng kaya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek ning cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan Pak Dimo Menteri Banyurit Rujang Midhanane. Gubuk kain nyimpen mati
nganti besok ora bakal gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagal trino aku Kesel aja iki sih. Pun tutup nggih. Tah cilik-cilik ki rombah gundo ya seneng sih. Lah wong ya hiburan Lah kok dikira dolanan. Kayak malah lah. Gundu-gundu Malah pacul. ora ngarep taningan to. Ya diambar catetan, Dek. Jane mesakne lho njoget dhewe ngeten iki. Iki biasane iki nggawa. Lah iki kan ulang tahune kono. Oh. Mas Sartono. Piye? Nyuwun tulung sak bubare gubuk tulung diusadani Mbah Kakung iya. Oh ya. Nggih, Mbak Kakung ngersake napa Mas Endol? Ya ora ngertine iki nek enek apa to apa ngono kok ya tak sawang ora kaya adat saben ya. Ra pareng tukaran lho nggih niku. Aku angger dadi lenggahke engko rak ya meneng. Baterainya dicopot riyen. Foto sik ya. Jarene kanca-kanca laku batu. Batune ki awet to kae. Ben foto sik. Alkalin soalnya. Lungguh ki twaleni ngombeni neh terus. Foto sik. Foto sik. Ayo, Jiro luput. Ayo. Catetan sajroning ati lumpur saya merpati aku kowe dadi garwa berkolar asmara matur suwun Nggih sembah nuwun.